Cuy, ayo cuy nandur kecai cuy. Kecai bagus loh cuy buat kesehatan. Yo cuy, kecai yo cuy nandur gampang banget cuy. Ngene iki yo. Misali kan, misale iki iki dalam rangka edukasi cuy. Edukasi Indonesia, ayo bantu-bantulah cakacarane kambe ngajak wong untuk kreatif kaya apa ya. Aduh maksudnya kok Penghijauan penghijauan cuy maksudku <laughs> Nah iki pokoknya Buat kesehatan Kayak radikal bebas Ben awet muda Terus kayak menangkal penyakit Apa apa Pokoknya semua itu cuy Jendengnya kecai cuy Lepas doang ini ki, cuy Ini terus diketok ini cuy Biasanya dikasih kotahu Aduh api aku meneh kaya godong brambang. Ayo cuy, nandur cuy. Terus cuy, aku duwe tanaman cuy sing iso digai sampean ben iso maem blimbing uluh. Ngetikan blimbing uluh. Blimbing uluh kan rasane kuwecut cuy. Nah, iki aku duwe tanaman. Iki buah ya cuy, tapi cek kembang. Iki jenenge buah miracle fruit. Nah, buah iki cuy Wis mateng kupane abang. Kecik kembang tapi sayangnya cuy. Nah, iki mateng cuy. Maam iki dhisik dua butir. Mawi ngono terus maam buah. Apa jenenge meng? ulo. Nah, engko neng ilat rasane legi tetepan. Jadi blimbing ulo enggak terasa asem. Ilate sing kaya dimanipulasi ngono Terus neh. Ayo cuy. Nanduk melon cuy. Nanduk melon neng pot. Ini media tan cuy merang merang campur lemah satu banding satu terus dicouh terus iki bagian atasnya tak tutupi lemah soalnya like merang itu to biasanyatik jadi ini mereka tak tutupi tanah like ini lebih aman cuy nah sing iki cuy iki wit melon cuy ini melon kirani cuy cuy mau oh, manis banget iki cuy buah melone. Nah, iki di beniye cuy, ya diambil dari buah terus ditanam ngono cuy. Jenenge kirani, kulitnya putih, enggak metu jaring jakinge ngono kae, enggak metu nete. Iki umurnya jek, dilut cuy iki. Cukup cuy. Sing penting media taname cuy, media taname kudu gembur. maksudnya gemburi Nganu, empuk terus lagi dikocok banyu ini langsung sat nggak menggenang cara ini gaya media tanam ngunwi gampang banget tanah yo tanah biasa tanah tanah wi. samen jipo terus samen ayak nggak marang ya kan diaya ben watune hilang kegila hilang terus tinggal dicampur kambing merang merang dibakar atau merang cinta yo Ya wis mek ngono tok, terus setiap hari disiram air. Padene iki. Alhamdulillah, godonge ambo-ambo cuy. <usur> Yo wis cuy.